Dewang Sukmana madine luwih ana sasmentaning sun jagat wasisaning Bathara paman Loso Jenar boten langkung kaprayogakna anggen sengandika lenggah madaning datulya negari Ngastina paman Patih Harya Sengguni kawula non kira anak Prabu sampun boten kirang prayogi pisawanipun ingkang abdi ing kepatihan namung drelan sak samunipun kepareng kula ngaturaken sembah sumengkeming pangabektinipun ing abdi kepatihan kunjuk ngersa paduka anak Prabu Ngastina nggir anak Prabu Duryudana kula tampi dawah sami-sami boten langkung kaskeca nanggen sengandika lenggah paman Loso Jenar kawula non sampun boten kirang prayogi pisawanipun ingkang Patih Bro ing kepatihan nggir anak Prabu Ngastina saha Paman Durna mugi kaskeca nanggen sengandika lenggah madaning datulya negari Ngastina Bapa Menembahan Durna ing Sukalima astaka swala sila berdaba swalu kimbal semorante hawela kula nuwun inggih Ger sampun boten kirang prayogi pisawanipun ingkang Bapa ing Sukalima manggiya widodha sowan kula niskala durga mendhak kala sirna namung pareng ingkang Bapa ngaturaken salam taklimipun ingkang Bapa kunjuk ngersa paduka anak Prabu Ngastina Ger anak Prabu Duryudana sampun lo tamya karya bombong raos sing manah boten langkung kacekacakno anggen sengandika lenggah Bapa Menembahan Durna sampun boten kirang prayogi pisawanipun ingkang abdi Sukalima Ger anak Prabu Ngastina Nur mangke Koko Prabu Baladewa sarawujeng andika Kanjeng Koko Prabu ingkang rayi Ngastina ngaturaken pasegan Panakrami kunjuk sandhap pada paduka Kanjeng Koko Prabu ing Mandura Koko Prabu Baladewa jagat wasisaning Bathara wayah Bathara jagat Patih Indra Jaladewaku Yayi akarya bombong raos sing manahipun ingkang Raka Mandura tupi kula tampi timbalanipun paduka Yayi Prabu Ngastina sampun kula tampi asung paseganipun paduka Yayi Prabu namung kosok wangsulipun kepareng ingkang Raka ing Mandura ngaturaken pudhi astawanipun ingkang Raka kunjuk ngersa paduka Yayi Prabu Ngastina kula cancang pujaing weni dumawahi wijang rumpaketing werdaya saestu andadosaken cahya nur cahya daging rahgayuwanan Koko Prabu Yayi Prabu Ngastina inggih boten langkung kaskecan anggen sengandika lenggah sampun kula tampi akarya bombong saha sampun boten kirang sekeca anggen kula ngabiyantura ngersa paduka Yayi Prabu Ngastina matur sembah sewu nuwun tanpa pepindhan dene mekaten wiyosing pangandika paduka Kanjeng Koko Prabu kadangipun Kakang Werkudara padha raharja sapraptanira Dimas kadangipun Kakang ing Jodipati Yayi Bratasena wah Duryudana kakangku iya slamet tekaku nering sambikala aku ngaturake basaku katura yo Yayi tak tampa ora liwat pangestunipun Kakang Tampanana tak gegem dadiake jimat Yayi Arjuna padha raharja sapraptanira Dimas Koko Prabu tansah pinanganing kawidadan liring sambikala sawanipun ingkang rayi ing Madukara kepareng kula ngaturaken sembah sumangkeming pangabektinipun ingkang rayi kunjuk ngersa paduka Kanjeng Koko Prabu sesembahan kula Koko Prabu pengayoman kula ing Ngastina ndak tampa siadi atur sembah kelawan pun Kakang ora liwat pangestunipun Kakang Tampanana kula pun dinggo jimat paripe ndayan ning kasantosan mugi amawahana kabagyaning gesang kula Koko Prabu Ngastina Koko Prabu Mandura mestinipun andadosaken kagiat penggalih paduka dene pepanggihan madyaning negari Ngastina dinten sak mangke menika benek kalawan adat ingkang sampun katingal sowanipun kadang kula pun Werkudara menapa dene Arjuna ingkang samangke sampun manunggal kalian para sata Kurawa lenggah wonten negari Ngastina Koko Prabu Baladewa jagat wasisaning Bathara wayah loro jagat Yayi ingkang sekawit ingkang Raka prapta wonten negari Ngastina nadyan deling nyuwun prisa menapa ta sababipun dene kadang kula Werkudara menapa dene Janaka keparang sowan wonten negari Ngastina pangraosipun ingkang Raka ing Mandura bombong ingkang tanpa pepindhan
Pangraosipun ingkang raka ing Mandura kula menika jejaripun tiyang sepuh sampun persasat kadidene kejugurukan Wukir Sari kelepaning Samudra Madu. Dipun sababaken anggen kula semenap dhateng kadang kula Werkudara menapa dene Janaka sampun keparang sowan wonten negaring Astina, Kacihna lan Katandha. Bilihan kawisipun Pandhawa lan Kurawa sakmangke menika sampun boten wonten raos memengsan. Sampun boten wonten raos memengsan. Ketitik sowanipun Werkudara lan Janaka nderek wonten ing pepanggihan ageng negaring Astina. Syukur Yayi, syukur mangayu bagya seketi jumurung. Inggih mekaten mugi tansah langgenga kadang-kadang kula para Sataka anggenipun manunggal lan kadang-kadang kula para Pandhawa. Supados sakmangke jagat menika tentrem, jagat menika mboten kebak memengsan. Menika langkung prayogi Yayi, syukur menawi mekaten kula nderek mangayu bagya seketi jumurung. Kowe Prabu wonten dawuh. Sewu-sewu kalepatanipun ingkang ngerayi Tadah Wadana. Sowanipun Werkudara kelawan Janaka wonten negaring Astina menika mboten kok perkawis manunggal kaliyan para Sata Kurawa. Menika babar pisan mboten. Ewa semanten upami sakmangke sak pengajeng menika kawontenanipun badhe sae mbok menawi inggih saged manunggal antawisipun Pandhawa lan Kurawa. Nanging langkung baku dinten sakmangke sowanipun Werkudara kelawan Janaka menika awit anggenipun sami Meguru Purwita. Lho. Meguru Purwita kasinggihan mekaten. Nuwun sewu. Gajegipun menawi jagat menika sampun kebrebeken ngumandangipun kadang kula Werkudara menapa dene Janaka anggenipun sampun Purwita kelawan Pandhita ing Sukalima, Bapa Nembanduna. Boten kalian Bapa Durna. Boten kalian Bapa Durna kasinggihan mekaten. Namung tigang Candra kepengker kula nampi suwitanipun Brahmana anyar katon. Inggih menika ingkang mapan wonten ing negaring awu-awu langit Begawan Dewa Wisa ingkang sakmangke sampun kula Sri Nugraha, kula kabriwada, kula paringi pangkat minangka dados pujangganing praja Ngastina. Inggih menika Bapa Penembahan Dewa Wisa ingkang badhe aglar ngelmu lahir tuwin batin dhateng kadang-kadang Paduka Sata Kurawa. Ngumandangi asmaning Sang Begawan Dewa Wisa ingkang sampun mapan wonten negaring Astina. Menika kapireng dening kadang kula Werkudara menapa dene Janaka. Sakmangke Werkudara tuwin Janaka badhe nderek Purwita kelawan Begawan Dewa Wisa. Wela dalah jagat Dewa Bathara. Yai Prabu wonten timbalan. Menapa dipun keparengaken kula badhe sarembak kaliyan kadang kula pun Werkudara menapa dene Janaka kula semanggaken. Werkudara Baladewa kakang kuwi apa dene sira kadangku Yai Arjuna kula wonten paring adhawuh Koko Prabu. Gusti aku tak takon karo sira kadangku sakloron apa pancen kepara nyata yen to sawaning siadi sakloron negara Ngastina iki mung kepengin Purwita kalawan Penembahan Dewa Wisa ya kuwi pandhita anyar ing mapan negara Ngastina. Wah, pancen bener mangkono. Kasinggihan mekaten Koko Prabu. Werkudara, ana dawuh menapa? Aku tak takon karo Dimas Werkudara. Mara gage wangsana pitakonipun Kakang kanthi pertitis, lah kok dadi siadi suwita karo pendhita. Mongko siadi durung ngerti jero cethèking ngelmuning pendhita iki mau. Mongko tumrap kon Kakang ya bener, wong Meguru kuwi aja diwatesi akeh ing yuswa. Waton isih tumangkar budine, isih iso tumangkar pikire, wajib gayuh ngelmu ingkang sak dhuwur-dhuwure. Nanging wong gayuh mau ngono ana prak titimangsane sarta ana ingkang kudu dilakoni. Sing kudu dilakoni perkara apa? Siji, siadi kudu tepung karo pandhita ingkang bakal mbok sewitani. Angka loro, siadi kudu ngerti marang jero cethèking ngelmu pandhita mau, sebab jaman saiki akeh wong sing serbane putih, ketune putih, nanging pakartine sak ngisoring dlamaan. Senengane adu kono, adu kene, lelambaran agama suci, ning sejatine mung bakal ngubudhek kahanan katentremaning jagat raya. Kuwi pirang-pirang. Mula aja sak kepenake dhewe. Kowe milih gurumu tinting ana, gurumu ki bobote sepira. Yen pancen ngelmu kawruhe migunani tumraping uripmu, suwitan ana sak karepmu. Ning yen pancen gurumu iki mengko mung bakal mbebudhek banyu bening sarta mung bakal menehi ngelmu ing sejatine bakal njlomprongake uripmu, ora perlu mbok suwitani. Wah, iya.
Saiki aku tak takon karo kowe. Wis suwe lemu tepung karo Dewa Wisa. Merga entuk dawuh Duryudana kakangku ingkang paring dawuh yen to ngelmune Dewa Wisa pancen iso dijagake nggo sangu nggone napaki urip. Menapa dipun dawuhaken Kakang Mas Jodipati menika kepawara nyata Koko Prabu. Mila tumuli kula kaliyan Kakang Mas Jodipati sesarengan sarembag suwita dhateng pun Begawan Dewa Wisa. Menapa mening kula tindakaken menika lepat. Lho, perkara kleru kuwi ora. Perkara kleru ora. Mergo aku wis kandha karo kowe to. Yen kepengin suwita kuwi tinting ana dhisik ngelmune gurumu sing arep suwitani. Ukuran dhisik jero cetheke ngelmune gurumu mau. Apa wajib mbok suwitani apa ora? Lah yen kowe suwita karo Begawan Durna dan Pendhita Durna kuwi pendhita kaya ngene, nuwun sewu, ora jeneng aku nyacat karo blegering Begawan Durna. Ning pancen kondang pandhita monyor-monyor. Durna kuwi ora duwe ngelmu kebatinan. Bapa Durna kuwi ora duwe kawruh babakan kawedan. Nanging Begawan Durna kuwi duwe kawruh babakan kasekten. Mula tinting ngono. Yen kowe kepengin babakan ulah kasekten suwita karo Begawan Durna. Yen kowe kepengin ulah kebatinan, Werkudara, nggih. Kowe duwe mbah sing ampuh ya kuwi Eyang Saptawarga, Eyang Wiyasa. Yen kowe kepengin ulah kebatinan, kowe kuwi duwe kadang sing ampuh ya kuwi Yayi Prabu Ndarawati. Kurang pinter apa ing bab ulah kebatinan? Lah kok dadi kowe ketayalan tekan negara Ngastina ming butuh swita karo pendhita sing ngawu gawar ngawur, durung karuan dingerteni sarta durung karuan dititik bener lan lupute ngelmu mau. Rungake Werkudara. Kowe iki senengane wis suwita karo aku kok suwita karo guru liya ki tegese kowe nyepelekke karo gurumu sing pertama. Ora jeneng aku ngilang-ilangke karo Durna bapakku. Nanging tumraping Werkudara, sapa wae sing wis wajib madheg guru lan wis wani madheg guru, kuwi wajib disuwitani. Tumrap aku ngono. Lho, ning ya bener lho anak Prabu Baladewa ki ya bener. Yen kowe arep kepengin suwita kuwi tinting ana dhisik ngelmune gurumu mau. Yen kowe kepengin suwita bab olah kasekten kowe kurang sekti apa ta Werkudara? Bebasan tinatah mendat jinara menter trumbak botung sunduk kutung. Yo. Kabeh ilmu-ilmu saka aku. Terus saiki kowe arep meguru perkara apa? Arep meguru perkara apa tak takon? Ngelmu kebatinan. Wis akeh sing mbok duweni. Ngelmu guna kasantikan wis akeh sing mbok duweni. Ngelmu apa-apa wae wis mbok tak paringake karo kowe kok isih kurang. Durna bapakku, yen ngono ketok yen to kowe meri yen to aku meguru karo Dewa Wisa. Lho, ora meri kaya ngapa ta? Aku ki wong sabar, wong ikhlas, ora meri, meguru. Engko tak tontone entuk-entukamu apa. Apa pancen entuk-entukamu ki barang sing apik yen ditanding karo ngelmune Begawan Durna. Kaya ngapa? Mengko tak deloke. Jero cetheke ngelmumu sing diparingke karo Begawan Dewa Wisa mau. Yo. Nuwun sewu, Prabu, wonten dawuh Yai. Kula suwun samangke sampun ngantos wonten panyokro bawa ingkang boten sae tumrapipun Begawan Dewa Wisa. Menapa dipun keparengaken dinten samangke Bapa Begawan Dewa Wisa kula aturi sak pejagong kalian Koko Prabu Baladewa. Malah menika langkung prayogi. Kula selak kepengin nyumur wi kados menapa to? Wah wujudanipun Begawan Dewa Wisa ingkang wantun suwita wonten negari Ngastina tumuli paduka paringi kanugrahan. Inggih menika pangkat pujangga. Lah kok ngedap-edapi temen. Monggo menika sampun wonten pujangga ingkang ampuhipun kegila-gila inggih menika Bapa Begawan Durna. Kula semanggaken Bapa Penemban. Ana dawuh apa nggir? Menika Koko Prabu Mandura badhe sak pejagong kalian Bapa Penemban Dewa Wisa. Apa mbok lilani? Sampun kula lilani. Purba wasisa kula semanggaken dhateng paduka Bapa Penemban Dewa Wisa. Njaluk wektumu sedhela aku tak sebak sak pejagong karo Ratu Mandura Duryudana. Kula semanggaken. Sewu. Apa sampeyan kuwi ingkang jejuluk Prabu Baladewa sinuwun? Yo. Pancen aku ingkang aran Prabu Baladewa. Apa kowe ingkang peparab Begawan Dewa Wisa? Aku Begawan Dewa Wisa. Kosek aku tak nyuwun prisa karo sampeyan. Yo, perkara apa? Anak Prabu Duryudana kuwi ratu sugih brewu mblegedhu mongko derajate ora ana ingkang padha. Tak timbali karo aku basa mlipis. Mongko nggunakake tata krama lan unggah-ungguh kabeh sing padha lenggah ning kedaton Ngastina kene yen to tak timbali basa. Apa negara Mandura kuwi ora ana wong tata krama. Ing atase kowe durung tepung karo aku kok kowe ora basa karo Begawan Dewa Wisa. Gusik
Gosik. Aja ngawur. Yen kowe ngarani negara Mandura kuwi ora ana tata krama kuwi kleru. Nek ning nggon aku kuwi malah akeh tata krama. Mongko ning nggon aku kuwi ana saloka. Yen kowe kepengin dibasani kowe mbasanana. Yen kowe ora kepengin dijiwit aja jiwit. Yen kowe ora kepengin ditabok aja nabok. Saiki aku tak takon karo kowe. Kowe tepung karo aku pisan wae ora basa kok aku basa karo kowe iki apa aku tak takon. Wis panas suasanane wis. Coba aku tak takon. Yen kowe kepengin tak basani kowe basanana. Monggo kowe ndangu karo Baladewa kowe tanpa basa kok. Aku kon basa karo kowe iki tata kramamu nggon endi? Nggonmu nggoni minangka dadi brahmana nggon endi aku tak takon. Ya wis dicupet semene wae. Ora usah didawak-dawakke. Merga ya ngersak ngertiku sapa ingkang lenggah ana ing negara Ngastina iki kabeh padha ngurmati kelawan pujangga Ngastina sing anyar Begawan Dewa Wisa. Gosik. Kowe ngaku yen to padha ngurmati karo pujangga anyar jenenge Begawan Dewa Wisa. Saiki aku tak takon karo kowe, kowe ngerti ora derajate Baladewa ning kene iki apa? Derajate Baladewa ning kene iki minangka dadi pengayomaning para Sata Kurawa. Aku kuwi pengayomaning Hyai Prabu Duryudana. Yen ditonton babakan derajat luwih dhuwur pengayoman bangane pujangga. Ning kok kowe ora basa karo aku. Iya wis aku kleru. Wis ora usah mbok teruske aku pancen luput. Ning gandeng wis kebacut ngoko ya wis ora usah dadak didandani iki supaya luwih rumaket antaraning aku lan sliramu sinuwun. Yo sakarepmu aku manut. Pancen bener aku madheg brahmana yektine sowan ana negara Ngastina kuwi ora kok duwe gegayuhan. Ora duwe gegayuhan nanging pancen aku duwe niat sarta duwe panjangka ing mestine sapa ing ndak aturi babakan panjangkaku iki mestine bakal paring pangandikan yen to aku brahmana ingkang tansah kepengin gawe tentreming jagat raya. Gegayuhanmu apa? Gegayuhanmu aku tak weruh. Sepisan aku ngudar ngelmu kalawan para Sata Kurawa ndungkap angka 2. Sinuwun derajat pangkat ing Nalendra Ngastina Prabu Duryudana kuwi persasat gawe horeking jagat. Apa to sababe dene aku matur yen to gawe horeking jagat tanana liya kejaba mung negara Ngastina. Ngastina iki ingkang dadi regejegan. Ngastina iki ingkang dadi tuk sumbering perkara wekasan para Pandhawa lan para Kurawa ora padha rukun tansah padha bentak sirah duwe rasa memungsuhan. Disababake saka apa? Ya saka negara Ngastina. Mula nganti dewa ngucap yen to besok purnaning jaman Kurawa lan Pandhawa kuwi yen to ana peperangan gedhe kang sinebut Bratayuda Jaya Binangun. Lho, sinuwun. Aku nggagas perang gedhe mau gumana musik ana ing paningalku. Kaya ngapa to? Wong sing ora ngerti kentang kimpuning lelakon pojok plereting kahanan padha kesempyok ing aradan. Kawula cilik kang ora ngerti perkaraning Pandhawa lan Kurawa padha mati sia jroning peperangan. Bakal pirang nyawa ingkang dadi banten, dadi korban sia jroning Bratayuda. Mula tumuli aku angayam wana kekalangan malaya ngupaya menyang endi dununging negara Ngastina. Pancen niatku suwita marang Prabu Duryudana. Syukur bagi aku bisa dianggep dening Nalendra Ngastina. Keparenging Gusti bareng aku sowan ning negara Ngastina malah pinaringan derajat pangkat aku minangka pujangga. Matur nuwun ingkang tanpa pepindhan jarahan kanthi srana aku dadi pujangga Ngastina kabeh gegayuhanku mau saya cedhak. Ya kuwi niatku ingkang bakal murungake Bratayuda Jaya Binangun. Bratayuda aja dadi Bratayuda kandheka mung tekan dudungengan wae. Bratayuda kandheka mung tekan pangucap wae aja kababar dadi kasunyatan sinuwun. Gosik. Aku tak takon karo kowe wangsulana pitakonmu kanthi pertitis. Iya. Aku tak takon karo kowe. Bratayuda kuwi sing duwe gawe sapa? Bratayuda kuwi sing duwe gawe sapa? Bratayuda kuwi sing digawe para dewa. Dewa kuwi sing nitahke para titah. Dewa kuwi sing nitahke para titahanane kowe aku lan kabeh kang padha lenggah ning Datula iki padha urip. Kuwi sing maringi para dewa. Lah kok dadi kowe jalma menungsa lumrah kok arep murungke kodrating dewa kuwi aku tak takon. Apa kowe iku ponakane dewa apa piye? Kowe iki prunane dewa apa piye? Ora jeneng kaya ngono, ning sing jeneng titah diwenangake mbudidaya. Pambudidayaning titah
kuwi ora bakal iso miradati marang kodrating jagat. Kabeh mesti bakal kelakon. Yen kowe duwe gegayuhan bakal murungake Bratayuda kuwi tak arani cecak nguntal cagak cebol gayuh wulan wuta ngitung lintang tangeh kelakone jepak wurunge. Sinuwun ana tetembungan Giri Rusi jalma tan kena kinira. Aja manut karo tetembungan. Wong urip nang alam padang nek manut karo tetembungan, wong mau ora gelem budidaya. Anane mung sumendhe marang tetembungan. Ngene sinuwun. Saiki aku tak nyuwun prisa karo sampeyan. Yo. Kowe arep takon apa? Apa sekirane nek Bratayuda dadi kuwi sinuwun Mandura seneng yen to nyumurupi Pandhawa lan Kurawa padha bentak sirah, nyumurupi Pandhawa lan Kurawa padha regejegan. Mongko kuwi tunggal kulit daging, tur kuwi isih sedulurmu dhewe. Panjenengan minangka dadi piyai sepuh yen to nyumurupi sanak kadangmu padha bentak sirah kuwi, sampeyan minangka wong tuwa rasamu piye? Yen kowe takon karo Baladewa, rasaku mesti ora bakal mentolo. Sing jeneng wong tuwa ki pengen nyurupi anak putune padha rukun. Wong tuwa kepengin nyumurupi anak putune padha tansah sih sinian siji lan sijine. Aja nganti ana rasa gejegan. Lah kuwi tegese sampeyan iso menggalih kanthi ati ingkang bening. Nanging sabab apa sampeyan nyebutake yen to gegayuhanku mau ngibarate kaya dene cecak nguntal cagak, cebol gayuh wulan, uta ngitung lintang. Yen ngono sampeyan pancen duwe niat jarak dadining Bratayuda. Sampeyan duwe niat kepengin nyumurupi dulur-dulurmu padha taker marus milang tatu nganti oncating nyawa ana ing Tegal Kurusetra. Nuwun sewu, apa kaya ngono kuwi dianggep wong tuwa? Apa kaya ngono dianggep wong sing tresna karo sedulur-sedulure? Gusik. Kowe iki jane dong ora to Bratayuda kuwi apa? Kowe iki jane dong apa ora? Bratayuda kuwi apa? Bratayuda kuwi ana sing nyebut Bratayuda, Baratayuda, ya Brantayuda. Katelune mau ana teges dhewe-dhewe. Tegese apa? Bratayuda. Brata kuwi laku, yuda kuwi perang. Perang sing mawa tatanan. Jroning Bratayuda kuwi engko bakal katitik sapa sing nandur ala wahyuning bakal sirna, sapa sing nandur becik mesti bakal ketitik. Ing kono bakal dumadi sapa sing utang bakal nyaur, sapa sing ngilih bakal ngulihake sarta luwaring punaki. Jroning Bratayuda mengko bakal katitik sapa sing watake angkara budine Candala bakal ludhes keles tanpa sisa. Kuwi Bratayuda. Dicatet. Baratayuda. Barata wis ngarani yuda kuwi perang. Perange turas Barata. Eyanging Pandhawa lan Kurawa kuwi ndien ana Randha ingkang jejuluk Prabu Barata ingkang yasa negara Ngastina. Banjur Brantayuda. Branta kuwi asmara, yuda kuwi perang. Asmara kuwi Branta tegese wong sing gandrung karang kasmaran, kamukten lan tumindak ingkang apik lan tumindak ingkang becik. Dadi kabeh mau ana tegese dhewe-dhewe. Jroning Bratayuda ki engko bakal dititik sapa sing tumindak ala wahyuning bakal sirna, sapa sing becik mesti bakal katon. Jroning Bratayuda iki mengko bakal mbabar jagat anyar, ing kebak katentreman, ing kebak karukunan, ing kebak kamanunggalan. Yen Bratayuda iki mengko ora dadi, tegese kowe pendhita sing bakal numangkarake angkara murka Budi Candala ning jagat raya iki. Wah, perkutara rasa omong, rasa omong. Ayo wangsulan. Sinuwun. Piye? Ngene wae. Sajake alot yen to aku rembugan karo sampeyan babakan Bratayuda. Perkara sampeyan arep nayogyani monggo, ora ya ora apa-apa. Sing wigati Bratayuda kuwi Kurawane wis padha saguh, Pandhawane wis padha saguh padha bakal rukun. Lah, kanthi rukun iki mengko bakal iso mbirat marang kodrating jagat kang aran Bratayuda Jaya Binangun. Ya mung sampeyan tak aturi priksa. Nggonku bakal murungake Bratayuda kuwi gampang nanging syarate sing angel. Lho, syarate apa kok angel? Merga syarate aku kudu goleki wong ingkang tansah benthik-benthike antaraning Pandhawa lan Kurawa. Wondene bareng tak taliti jagat iki eneng loro menungsa sing tansah benthik-benthike supaya Kurawa lan Pandhawa kuwi ora padha rukun. Siji ya kuwi wong Gombak Kuncung sing jeneng Semar Badranaya. Angka loro wong ireng cemani Nalindring Darawati ingkang jejuluk Prabu Sri Bathara Kresna. Yen wong loro kuwi tak rangket mestine Bratayuda bakal wurung merga ora ana sing bakal ngicuk-icuk memungsuaning Pandhawa lan Kurawa. Sinuwun Mandura. Lan glaglang kuwi panusmaning jajalanan. Wah, sajake rung tepung menungsa iki.
Sajake urung weruh kowe. Kowe wani ngucap yen to kowe bakal gawe srana urunging Bratayuda kanthi Banda Nalendra Ndarawati. He Dewa Wisa. Ana apa sinuwun sajake kok sampeyan duka pancen tak ajangi. Aku nesu karo kowe. Lire dasarmu apa kok sampeyan nesu karo aku? Kowe ngucap yen to bakal Banda Nalendra ireng cemani ya kuwi Ratu Ndarawati. Lek nomripatmu gatena gobokmu yen to Ratu Ndarawati kuwi adiku lanang. Lek nomripatmu gatena gobokmu yen to Ratu Ndarawati ki adimu lanang kowe pendhita ora tau ndelok wayang kowe tak kandhani. Wah, lah dalah wong semene iki padha ngerti yen to Ratu Ndarawati kuwi adine Baladewa. Lah kok kowe ngrasani marang Ratu Ndarawati bakal ngeraket Ratu Ndarawati. Mbok anggap Yai Prabu Kresna kuwi dadi tuk sumbering perkara memungsaning Pandhawa lan Kurawa. Ngilu cithokmu kowe parat. Yai Prabu Ndarawati kuwi mung dadi pengayomaning para Pandhawa, dadi pujangganing para Pandhawa. Yai Prabu Ndarawati mung tansah nuntun marang lakuning para Pandhawa supaya tumindak sing apik, tumindak sing becik. Ngibarate kaya wong ngangon sapi, yen sapine arep kecemplung jurang. Yai Prabu Ndarawati ingkang wajib giring sapi mau aja nganti kecemplung jurang. Lah kok dadi kowe malah ngluputke Yai Prabu Ndarawati dadi tuk sumbering perkara memungsaning Pandhawa lan Kurawa. Aku tak takon karo kowe, dasarmu apa? Aku tak takon karo kowe, dasarmu apa? Yeng kok dadi kaya ngene kanane. Kok ya ora tak kandhani ta ya. Nek Ratu Ndarawati iki kadange anom Nalendra Mandura Prabu Baladewa. Pangan wonten dawuh. Gendel. Inggih, inggih. Sampeyan rasa kemecap. Niki perkara kula karo perkara pendhita anyar sing sajake gembela diase kan iki. Ora lega rasane nganti ku yen durung nguman-uman dhateng Nalendra ingkang utawi Brahmana ing sajaipun klentu anggenipun ngucap menika kula wau. Oh, ngono ta sinuwun. Ngono piye? Dadi Ratu Ndarawati iki pancen kadangmu taruna. Yen ngono ketok lorekmu, ketok gedhamu. Mula sinuwun Mandura kuwi takjak supaya murungake Bratayuda manunggal ana ing negara Ngastina. Sampeyan gawe karti sampeka. Sampeyan gawe pawadan, gawe dasar sing maneka warna ngendikake ento Bratayuda kuwi kodrating jagat kuwi gaweaning dewa ingkang titah ora bakal bisa miradati. Yen ngono cetha lamun sejatine sampeyan kuwi wis pidak jempol ngethek seranggon nebu sakuyun karo Nalendra Ndarawati. Sampeyan ketok banget lorekmu sinuwun Mandura. Ketok saben dina sampeyan dedegku wonten negara Ngastina nanging sejatine kowe kuwi ngemuli para Pandhawa. Ngastina kene bebasane glugu ketlusuban ruyung. Jebul ngurip-urip tumpringas ngicuk-icuk tunggak kemadoh ingkang gedene tan wurunga bakal nggegateli kalawan ingkang nandur dhewe. Yen pancen kaya mengkono aku ora bakal wedi kalawan sinuwun Prabu Baladewa. Malah yen perlu kono kowe kandha karo Ratu Ndarawati kon tata-tata yen sedina meneh bakal tak rang bondo tangane tak krincung sikile. Kalebokke ning pakunjaran yen perlu bakal tak sirnakake. Wah, bangsat elek menungso ora tatanan. Wah, kranjingan saya drangap-drangap pucapun terpetah kaya badhe sampun bapak tegalan. Ndrewini kaya grojokan. Kowe kok arep mungsuh karo Yai Prabu Ndarawati iki ibarate kaya gedene timun mungsuh duren. Senajan kowe durung tau tempo karo Ratu Ndarawati. Nek kira-kira iso ngalahke Ratu Ndarawati aku meguru nyembah karo kowe sedina ping 20 tak kandhani. Ning kosok baline perkara iki ora tak ndem nang kene. Ngerti yo? Aku tak kelu marang negara Ndarawati kabeh sing tak ucapake tak andhake karo adiku lanang Yai Prabu Ndarawati, Pak. Tina, kowe ora usah goreh rongeh penggalihmu lho, Ngger. Ora usah wedi. Nata Mandura duka kaya mengkono tumrap aku dadi pancatan nggonku bakal miwiti marang gegayuhanku iki. Kula semanggaken Bapak Menemban. Werkudara. Nggih. Janaka kula wonten maring adhawu. Ora usah goreh rongeh. Pikirmu tetepno pangestimu. Kowe seneng to, Ngger, tak tari kowe seneng to yen to Pandhawa lan Kurawa manunggal ning Ngastina. Wah, pancen kuwi pengajabku. Aja nganti ana rasa memungsuhan antaraning Pandhawa lan Kurawa. Syukur-syukur Janaka piye? Mboten arep-arep pisang namung menapa pengendikanipun Kakang Mas Jodipati menika kula sanget sarujuk Bapa Menemban. Syukur-syukur. Begawan Durna, wonten dawuh. Baladewa wis lunga. Kowe mau sajake kok sak rembug karo Baladewa. Kok kowe ora lunga? Oh, kula wonten mriki kemawon. Kok ora melu lunga? Sateng pundi?
Nyatanyipun kula papanipun wonten papan mriki kok. Kayane lho Kakang. Kayane ngapa? Kayane sampean mau ketoke kok ya ora seneng nek Begawan Dewa Wisa lenggah teng mriki. Sampeyan ngomong apa to, Dipati? Kula niku seneng. Werkudara kali Janaka Daswita karo Begawan Dewa Wisa nika kula seneng. Kula menika malah ngajajaki karo Werkudara. Werkudara saben ana pendhita suwitanana. Saben ana brahmana suwitanana. Wong kok omongane molak-malik. Dolak-walik ora penak kok dibolak-balik. Nggih. Nek ngonten sampean tetep manunggal kalian Kurawa. Oh, manunggal. Manunggal kula nyengkuyung kalih Penemban Dewa Wisa. Ngenteng-entengi pedamelan kula dene sampun wonten guru ingkang badhe memulang muruk dhateng pun Kurawa menapa dene Pandhawa. Nggih syukur. Ketoke kok kaya mau kula rumangsa meri yen to mriki niki enten pujangga anyar. Mboten meri sampun. Dipun cepet semanten kemawon ya. Bapak Penemban, Ana dawuh menapa? samenika kados pundi? Salajengipun kula nengga dawuh paduka Bapak Penemban. Aku rak wis kandha to. Tuk sumbering perkara memungsuaning Pandhawa lan Kurawa kuwi mengeneng Ratu Ndarawati karo Semar. Lah saiki ngene. Kanggo mbuktekake lahir batine adi-adi mulih padha swita neng kene yen to lahir batin kepengin rukun karo Kurawa. Patine Ratu Ndarawati karo patine Semar pasrahke karo Werkudara apa dene Janaka. Kuwi miturut aku bab sing mathuk. Werkudara, Nggih. budhal ning Ndarawati. Yo. Aku njaluk bandane Ratu Ndarawati, Werkudara. Wah, piye? Janaka aku ora iso wangsulan. Semanten ugi kula ugi mboten saged paring dawuh. Durna, kula wonten paring dawuh. Kowe ndak dawuhi ngetutno lakune Werkudara karo Janaka tekan Ndarawati. Aduh. Menapa kedah kula Penemban? Iya, kudu kowe. Aduh. Nggih. Senika ngestakaken dawuh. Werkudara. Nggih. Ayo ning Ndarawati ngrangket anak Prabu Sri Bathara Kresna. Wah, aku ora mentala lan aku ora tekan nindakake gawean kuwi. Mbok liyane aku wae. Werkudara, Nggih. iki sing dawuh Penemban Dewa Wisa lho. Kowe aja nganti wangkal karo dawuhing Penemban Dewa Wisa. Kudu manut karo dawuhing Penemban Dewa Wisa. Manut ta? Wah, Kresna kakangku kuwi pepundhenku. Wiwit dina iki aja tak anggap pepunden. Kresna kakangmu kae tak anggap yen to kuwi mungsuh. Kuwi sing bakal bentek-bentekke Pandhawa karo Kurawa. Wah, aku ora iso. Janaka wae, kula iki mboten saged. Kowe iki do kepiye to? Kowe seneng nek to Kurawa karo Pandhawa do perang Bratayuda. Kowe bungah yen to akeh para korban sing padha ora ngerti kentangipun ning lakon padha blasah kaya babatan pacing. Kowe bungah keluargamu padha tekaning pati. Kowe seneng sanak sentaramu padha tekaning pati. Ngono apa piye? Ora. Nek ora menyang. Ayo Kresna dirangket. Wah. Piye iki Jlamprong? Kula iki mboten saged matur. Kowe ora do piye-piye, kok kaya rewel. Aja kaya ngono. Sing tetek tanggo-tanggon. Mateni wong siji ning kowe rukun karo Kurawa. Lho pikiran, ning nek kowe ora gelem mateni wong siji, tetep Bratayuda bakal dadi sanak sedulurmu engko bakal ana sing tekaning pati, ana ing Bratayuda Jaya Pinangun. Milih endi? Milih endi, Werkudara? Yo. Aku urung iso matur. Kudu iso. Kudu tak aturake milih siji. Ngiklaske nyawa siji, kowe nyelametke nyawa pirang-pirang, ning kowe nyelametke nyawa siji, kowe ngiklaske nyawa pirang-pirang. Petungan. Ya wis. Wah, mengko sing ngomong kudu aku. Mengko sing kudu paring pangandikan Durna. Piye to kuwi? Kok malah diwolak-walik iki? Aku ki meng ngetutke, kowe iki sing ngrangket Kresna, ora kok aku sing ngomong. Ora bakal tekan yen to matur karo Kresna kakangku. Aku gelem mangkat yen to Durna sing paring pangandikan karo Kresna kakangku. Mengko sing temandang aku. Loh, nek aku sing ngomong tegese sing ngrangket Kresna kuwi aku. Wah, gelem ngono ora gelem ya wis. Serasa mangkat nek ndi.
Durna, kula wonten maring ngadhawu. Apa sing dikandhake Werkudara mbok ya mbok lakoni. Kula sing kematur. Iya. Wis ta Kakang mingkari ngendika Kresna kowe tak rangket. Ngontene rampung kok dadak tekan kono-kono. Wah, sampeyan ora ngerti kok Dipati. Kresna niki mesti jajar sencaki. Nek nganti kula matur Kresna kowe tak rangket. Kresnane rong paring dawuh sencaki bres. Modar kula. Pun mboten sawedi wong enten Werkudara kok. Werkudara harus nyaki kalah cepet. Werkudara niku gedhe, alun-alun glondeng. Sencaki wis des. Wis menjoto lagi bisa Werkudara. Jawatir. Mengko yen bungkik bakal miloro kowe aku sing tanggung jawab. Tenan? Yo. Mengke kula ingkang badhe tanggal jawab Bapak Penemban. Temenan? Inggih. Nek nganti ngapusi titenono lho, kowe tak ajar dhewe iki. Ora ngapusi. Wis, nek tenan aku sing ngomong. Kresna, kowe tak cekel, kowe tak rangket. Engko nek sencaki wis melintir brengos terus tok junjung wae tok buang ning jaba. Yo. Nuwun kula nyuwun pamit. Menawa Durna bidal samenika kemawon mangke mindak kedalon. Nggih. Nyuwun pamit madal Pasilan Werkudara Janaka mangkal ayo. Yo, ngestoke dawuh. Duryudana kakangku aku nyuwun pamit Koko Prabu kula nyuwun pamit. Penemban Dewa Wisa kula nyuwun pamit. Iya Durna sing ati-ati tak arep-arep praptamu ning Ngastina nggawa bandaning Kresna. Oh nggih, ngestakaken dawuh. Bapak Penemban Dewa Wisa aku njaluk pamit. Iya Werkudara sing ati-ati. Bapak Penemban kula nyuwun pamit. Sur titing ati-ati duga-duga dikawa muga-muga kasembatan penjangkamu ya nggir. Anakku sakloron Werkudara Janaka. Ko wis bakal ana trontong-trontong pepadang gegayuhamu. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Iya mekaten monggo kula kanthi manjing salebeting kedaton. Kembul Bujana Ndrawina Bapak Penemban. Iya, kuwi luwih prayoga. Patih Sengkuni kula wonten dawuh Penemban. Budhana sangganing para sata Kurawa memanuki lakuning Werkudara padene Janaka. Yen pancen prapta negara Ndarawati tegese bocah loro mau mestu padha marang dawuhku. Inggih. Ning yen to mandheg dalan ora mentala mateni Kresna utawa Banda kelawan Ratu Ndarawati. Ora usah dadak walang ati kroyoken sak Kurawamu. Aku ora kepengin weruh uripe Werkudara padene Janaka. Ngestaken dawuh paduka Penemban. Nyuwun pamit madal Pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Bawan wonten dawuh. Babar pisan budhana kang padha sing ingsun kundur ngedaton. Kawula ngestakaken dawuh. Parmadal Pasilan sing ati-ati sampun kados lari alit paman Ploso Jenar. Purna gatining paranggilan. Sanada kundur kedaton celuk saking dampar kecara kinapit gambaran gading kadhiraken sanggaring Peremban Cedi. Manggung ketanggung Jaka Paloro. Ing sami ngampil upataraning Keprabon kawis tinggal saking Mandrawa. Tindak nyosri Naranata lamun katinon saking Mandrawa kaya tansah sesanti kamulyane. Niwang sukmana madinawing ana sasmintaning ingsun jagat wasisaning Upadara. Nuwun sewu Koko Prabu. Adamel kaget sotaning manahipun ingkang rayi Ndarawati paduka rawuh wonten ing Projeng Dwaraka. Koko Prabu kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Yo Kresna tak tampa. Adiku diadiku Yai Ratu Dwaraka ndak tampa sira si Adi atur pangabekti kalawan Kakang ora liwat Pudyastawaning pun Kakang Tambanana. Kula pundi nggo jimat paripin dayanana ingkang santosan. Koko Prabu. Kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Koko Prabu. Setyaki ndak tampa. Ora liwat pangestunipun pun Kakang Tambanana. Kula pundi nggo jimat paripin dayanana ingkang santosan. Sinuwun kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Yo, Kakang Pate Udawa ndak tampa tiba padha-padha. Dipun prayogakaken anggenipun lenggah sinuwun. Kakang Pate Udawa kaya Surakura kepenak praptaning Baladewa ana ing Praja Ndarawati. Koko Prabu, nggih. Sumengko pengawak Bojran Damar Sasi Gita Anawung wigatos. Menawi dipun keparengaken kula badhe nyuwun dawuh wonten menapa Koko Prabu? Kresna wonten paring dawuh. Praptaning pun Kakang iki sayekti ora saka negara Mandura. Nanging pun Kakang keplayu saka negara Ngastina. Lho. Keplajar saking negaring Ngastina. Yo. Sababipun menapa? Jernyatanipun Maduka menika dados pengayomanipun para sata Kurawa teka Maduka paring dawuh kepelajar saking negaring Ngastina. Kresna kowe tak kandhani ya Yai. Wektu dina iki tak jaluk Yai Prabu Ndarawati tata-tata samapta ing gati sawigaing diri.
Menapa sababipun Paduka paring dawuh mekaten Kresna? Ngastina ngurung jagung wiring kuning. Ngastina ngurung jagung wiring kuning. Mongko ingkang pengawak pandhita arane Dewa Wisa. Nalika semana pun Kakang tinimbalan dening Yayi Prabu Duryudana supaya sowan ana ing negara Ngastina, batinku nalika aku prapta ning Datulaya. Adimu lanang Werkudara Janaka wis mapan ana negara Ngastina. Tak kira yen to ana rembug ing wigati lah kok jebul Werkudara karo Janaka suwita karo pandhita anyar katon sing jeneng Dewa Wisa. Koko Prabu, menawi namung perkawis Werkudara kaliyan Janaka suwita lan Brahmana menika kula kinten menika bab ingkang limrah. Jernyatanipun Werkudara lan Janaka menika satriya ingkang tansah kepingin necep ngelmunipun satunggiling Brahmana wonten pundi papan. Sauger wonten Brahmana ingkang kondhang kaloka, Werkudara Janaka mboten badhe kantun tansah ngudi ngelmu dhateng Brahmana menika kala wau. Ya, bener. Ning niki ora bab perkara Werkudara gone suwita marang pendhita mau. Saka pangrasaku Werkudara lan Janaka iki mau dikrenah utawa diblithuk dening para sata Kurawa. Liripun Paduka paring dawuh mekaten dasaripun menapa? Nalika aku sak pejagong karo Dewa Wisa, dheweke tak takoni apa to sababe suwita marang negara Ngastina. Dewa Wisa nalika semana paring pangandikan sarta tutur kalawan pun Kakang yen to dheweke mapan negara Ngastina kuwi sabab kebrebeken marang ngumandhanging pawarta kang aran Bratayuda Jaya Binangun. Ya kuwi peranging Pandhawa lan Kurawa. Mula Dewa Wisa katone pancen bener becik kang dadi tumindake bakal murungake Bratayuda Jaya Binangun. Monggo saka pitunganing pun Kakang, jangkaning dewa ora bakal bisa diwiradati. Nadyan titah kaya ngapa, kekuatane ora bakal bisa miradati marang jangkaning dewa mau. Inggih, leres pangandika Paduka. Lah kok Dewa Wisa arep murungake Bratayuda Jaya Binangun? Dewa Wisa arep murungake Bratayuda Jaya Binangun sarana ngrukunke Pandhawa. Luwih-luwih bareng dheweke tak takoni, dasarmu apa arep ngurungake Bratayuda Jaya Binangun? Akeh-akeh ngene matur kelawan pun Kakang. Tundhone pepuntone nalika dheweke ngendikake Bratayuda iki bisa digagalake. Bratayuda iki bisa dibirat lamun ana menungsa loro ning jagat iki kudu sirna Margalayu. Merga menungsa mau ingkang benthik-benthike Pandhawa lan Kurawa. Wondene ature Dewa Wisa kelawan pun kadangmu ing Mandura. Wong loro sing bakal dibondo sarta dipateni mau lha kejaba mung adiku lanang Durawati ing angka loro Semar Badranaya. Kresna, iki udu bab sing entheng nanging perkara sing abot. Nitik marang wujudaning Dewa Wisa, tak kira kae pandhita ingkang pilih tanding boboting yuda. Mula yen to nganti ana apa-apa, si Adi kudu tata-tata sawiga ing gati sangapta ing diri. Aja nganti si Adi bisa diblethuk dening para sata Kurawa, gedene si Adi iso diboyong marang negara Ngastina. Koko Prabu, nggih. Menawi tetela Dewa Wisa menika utusanipun adil, tegesipun utusanipun ingkang damel jagat sumados sak mangke dados sarana sampurnaning gesang kula. Kula namung boten badhe selak jer tiyang gesang wonten ing alam padhang menika, namung dagang tuna andum bathi yen bathi-bathine sapa sing didum, yen tuna sing dibakul apa, tiyang gesang menika tanpa pawitan menapa-menapa. Menawi samangke dipun pundhut dhateng panguwasaning Gusti srana medal margi menapa kemawon kula namung pasrah. Aja ngono, Kresna. Aja ngono. Nitik blegere Dewa Wisa iki dudu utusaning adil ingkang bakal paring dalan kasampurnaning Jati. Mula wektu dina iki aku percaya ora suwe meneh kongkonane Dewa Wisa mesti prapta ning negara Durawati bakal mboyong sira Yayi Prabu Kresna marang negara Ngastina. Kresna. Mboten mangling menika kados Bapa Durna ingkang rawuh wonten ing Darawati Bapa Penemban. Kula ngaturaken karaharjan rawuhipun Bapa Durna. Ah, kandhak blekuduk suwaru gimbal sumerante hawela. Tansah pinangan ing kawidatan ing sambi kula sowan kula ngger. Kemarang kula ngaturaken salam taklimipun ingkang Bapa ing Sukalima. Inggih, Penemban kula tampi. Werkudara slamet to, Di? Ya, slamet. Arjuna slamet. Iya, inggih Koko Prabu. Tansah pinaring kawidatan ing sambi kala bekti kula kunjuk. Iya, tak tampa pangestuku tampanana ya, Dimas. Inggih, kula pun dinggo jimat. Bawa Durna Wilujeng. Oh, inggih, mbok ampun kados ngaten to, Nger.
Wong sing jeneng Dayo kok ling mbageke nganggo getak ki ra ya ora jeneng ora sopan santun to. Sampeyan wilujeng napa mboten? Wilujeng, nek wilujeng ki syukur. Oh nggih, nggih. Wis deg-degan aku urung-urung. Werkudara slamet. Yo slamet. Syukur. Janaka slamet. Koko Prabu wilujeng syukur. Koko Prabu nika sengel lho ya men. Iki tekan kene iki ra urung ngarep boyong karo sira Yai Prabu Ndorowati. Sing ati-ati, sing ati-ati. Kakang Mas kula ngaturaken bekti, senjaki tak tampa. Kakang Mas Janaka kula ngaturaken bekti. Iya ya senjaki tak tampa. Senjaki. Aku kok ora tok bagekke senjaki. Bapak Durna wilujeng. Oh iya selamat syukur lah ngono lho. Kowe karo aku ki ora usah dadak memungsuhan, ora usah dadak padha regejegan. Aku ki pendhita kowe satriya. Satriya karo pendhita ki manunggal dadi siji bisa mujudake ayem-ayem tentrem. Nggih. Ngono ya senjaki, sesuk menawi ora usah dadak memungsuhan karo aku. Mboten, Bapak Durna mboten. Kula ngabekti kalian panjenengan. Syukur. Ayem aku. Bapak Penemban wonten dawuh, Ger. Wonten menapa Bapak Penemban rawuh wonten negari Ndorowati? Ah, menika ngaten nggih, Ger. Sawan kula menika mboten saking pikajengan kula piyambak, namung kula menika ngetutaken anak-anak kula Werkudara kalian Janaka. Ing anak kula Werkudara kalian Janaka menika nampa dawuh pangendikanipun Bapak gurunipun inggih menika pun Begawan Dewa Wisa. Lho nuwun sewu, gurunipun Werkudara lan Janaka menika rak panjenengan rumiyin. Samenika sampun lulus. Sampun paripurna Werkudara anggenipun meguru kalian kula, tumuli samangke mlebet wonten ing pamulangan malih menika gurunipun Begawan Dewa Wisa. Oh, ngaten nggih. Kersanipun adi kula kekalih menika menapa? Ah, menika ngaten, Ger. Werkudara kalian Janaka menika lak rampun suwita Begawan Dewa Wisa. Kacarios Begawan Dewa Wisa menika kepengin murungaken Bratayuda Jaya Binangun. Perangipun Pandhawa lan Kurawa. Nuwun sewu, menika rak gegayuhan ingkang sae to, Ger. Gegayuhan ingkang luhur. Beda menapa to perang menika dipun jangka? Jernyatanipun namung badhe pecah. Namung sami nandhang tatu tuwin sami pecah sia wonten ing mabrahing peperangan. Inggih, menika sae Penemban. Ah, menawi sae Begawan Dewa Wisa nalika semanten utusan kaliyan Werkudara kaliyan Janaka menika ngaten. Syaratipun purunging Bratayuda menika wonten kalih. Inggih menika setunggal pinuju kekalih. Kalih tumuju wonten ing angka setunggal. Ing antawipun setunggal kalih menika dipun gabung dados 3. Sing ati-ati kok Prabu Kendel. Ya aku kuwatir nek nganti si Adi ki kok ora prayitna kok dibrithok karo Begawan Durna. Kaene omong ki nggunakake Jaya Kawijayan, nggunakake panggendam, aja nganti lali. Inggih Koko Prabu. Setunggal syaratipun menapa? Setunggal syaratipun inggih menika Pandhawa lan Kurawa kedah rukun. Lajeng angka kalih Kurawa lan Pandhawa kedah rukun. Lho kok mung dipun wolak-walik ki mon mboten pikantuk kok nggih. Menapa malih kok mboten dipun wolak-walik? Werkudara. Piye? Oh, piye iki aku kok dadi ra iso omong nang kene. Wah, kowe kudu mentolo, kudu tegel. Ora Werkudara jane eneng apa to? Coba si Adi matur karo pun Kakang, syarate apa urunging Bratayuda kuwi syarate apa? Wah, syarate eneng loro. Siji, Bapak Durna sing arep ngendika. Loro, Bapak Durna sing arep ngendika. Wah, trondolo ki. Malah dikeke wong tuwa. Bocah kok ora gelem omongan dhewe. Janaka kowe matur Janaka syarate loro matur marang Kakangmu Ndorowati. Koko Prabu. Waleh-waleh menapa? Syarat kalih perkawis menika estunipun setunggal. Inggih menika boten sanes kejawi anu apa? Inggih menapa menika mbok menawi umpaminipun kadosta. Kowe iki amang apa kowe iki? Wah, Durna. Ngapa? Aku wis omong yen aku ora bakal tekan matur karo Kresna kakangku. Ayo to, Werkudara sing tekan. Kowe iki satriya lho, wong matur karo kakangne kok ora tekan ki apa? Ayo, gek domong. Gek domong, syarate loro ya. Oh nggih kula badhe matur. Bawa durung ngendika. Nggih.
Ora ngendika tak peksa. Iya. Si omong. Aduh, Werkudara, aku teratapan Werkudara. Kok dadi kaya ngene kanane. Wah, ge omong. Menika ngaten, Ger. Syaratipun setunggal. Inggih menika kedah Bondo Ratu Cinema. Ingkang ireng Cinema. Bobo dono. Apa Janaka? Cemani. Iki pancen tak plesetke mergo aku deg-degan tak kandhani. Pancen tak plesetke. Iku menika Narendra ireng Cemani nggih mboten saged kejawi menapa paduka anak Prabu Ndharawati. Ingkang ngangka kalih kedah Sarat Srana inggih menika suwun Semar Bathara kedahipun Banta wonten negari Ngastina. Mangke rumiyin. Narendra ireng Cemani menika kula mbok menawi. Kula namung ngaturaken Narendra ireng Cemani menika nuwun sewu menawi panjenengan kraos inggih. Syukur, Ger, syukur. Nah, ngaten panjenengan tresna kalian para Pandhawa. Tentu kemawon panjenengan menika remen menawi nyumurupi Pandhawa kan Kurawa menika manunggal dados tunggal. Bawa Durna. Wonten dawuh. Nuwun sewu. Kula badhe nyuwun mriksa Bratayuda menika sinten ingkang kagungan damel. Lho, sinten? Undangan dereng wonten kok, nggih. Ingkang kagungan damel menika jagat. Tegesipun sing duwe gawe menika dewa. Nuwun sewu kok wonten titah ingkang mantun badhe mrungaken Bratayuda menika kula nuwun sewu lajeng titah menika janjanine rupane kaya ngapa to kula tak kepengin weruh. Wujude kaya ngapa Dewa Wisa menika lho. Lah kok ngedape-dapi temen. Ing atase pendhita durung karuan kula niku dereng tau ngerti jenenge Dewa Wisa. Lah upama kula niku wis mireng ana pendhita ampuh jenenge Dewa Wisa. Kula menika mboten kok pitados sakwetahipun ning setengah pitados amargi sampun ngertos kondhangipun. Lah wong kondhangipun kula menika dereng ngertos kok kepengin murungake Bratayuda menika nuwun sewu lho. Wujude kaya ngapa? Oh, panjenengan menika sampun kados pengaten, Ger. Panjenengan kados ngaten. Menika kula namung ngestaken dawuhipun Begawan Dewa Wisa. Panjenengan kedah purun kula boyong wonten negari Ngastina. Menawi panjenengan boten purun kula boyong wonten negari Ngastina, ingkang badhe ngruda paripeksa dhateng panjenengan, anak kula pun Werkudara kaliyan Janaka inggih muridipun Dewa Wisa. Oh, ngaten to. Inggih. Werkudara. Oh. Kowe arep meksa karo aku to? Ya ngono wae piye? Wah, yen pancen Kresna kakangku ora kersa tak boyong. Aku sing bakal meksa. Yen pancen kowe miso meksa pun Kakang, ayo maragake peksanen. Ayo, aku peksanen. Bandanen tanganku kerincungen sikile Nata Ndarawati. Apa kira-kira adik kula nang Jodipati iso mbondo Nata Ndarawati? Ayo coba wae piye? Dicoba wae piye? Yen pancen kowe kurang sekti rumangsamu kurang digdaya wong loro sekalian. Werkudara karo Janaka ngrubuta Nata Ndarawati kira-kira iso menang ora karo aku. Yen wong loro kurang wong telu babar pisan. Anggeripin, kula mboten tumpun-tumpun lho, Nggih. Kula menika namung MC. Ingkang tumandang menika Werkudara kaliyan Janaka. Wah, aja ngono Durna bapakku. Iki gaweane wong telu kudu didandani Werkudara. Apa? Kowe iki janjane ngerti ora to? Kowe kuwi rumangsaku wong sing wis dunung ning kaya wong kang kurang dunung. Lire piye? Wong sing wis ketemu karo Gustine iki mung siji, ya kuwi Werkudara. Kowe wis entuk sastra cetha paripurning wangsit. Sastra Jendra Pangruwating Biyu. Wujuding tirta pawitra maning suci. Sapa sing entuk wujuding tirta pawitra maning suci kuwi bening lair lan batine. Apa to tegese bening lair lan batine? Kuwi ngerti marang lelakon agal lan alus. Ngerti lelakon lair lan batin. Lah kok jebul dina iki kowe kuthung nalarmu, lamur paningalmu. Kowe ora iso nyawang karo Dewa Wisa kuwi sapa? Kok kowe deku-deku nang ngarepe Dewa Wisa kuwi sing tok goleki apa? Coba. Upama diukur, aku iso ngukur. Ngelmune Dewa Wisa kuwi ora ana sak kukumu ireng tak kandhani. Lah kok dadi kowe ketayanan swita karo Dewa Wisa kuwi sing tok gayuh ngelmu apa? Sing tok goleki ngelmu apa? Janaka, kula wonten paring adab. Kowe bola-bali dadi pendhita to? Kowe bola-bali dadi pendhita. Kowe tau tate dadi pendhita Begawan Ciptaning ing Arga Kelasa. Dewa wae padha lirip karo kowe. Dewa wae padha nyembah karo kowe. Lah kok kowe swita karo pendhita sing durung karuan jluntrunge, durung karuan ngelmune iki sing tok goleki apa?
Terus kowe percaya karo pendhita sing mbing kanane mau bakal murungake Bratayuda Jaya Binangun kanthi syarat srana patine kadang mutu ing Ndarawati kuwi coba. Aku tak takon karo kowe, kowe iki satriya do nalar apa ora Werkudara Janaka? Nah, kok sik. Kowe aja ngunek-unek karo Werkudara karo Janaka. Tak jabel basaku. Aku ngerti nek pancen kowe iki ratu pinter, kowe iki ratu sing digdaya. Ning aja mengaruhi karo Werkudara karo Janaka. Iki wis padha sayuk rukun tembayatan karo para Sata Kurawa. Wis padha manunggal dadi siji, kepengin wurung Bratayuda Jaya Binangun. Lah kok semune kowe ora cocok yen to Pandhawa lan Kurawa padha rukun. Nek ngono kena tak mestheke. Sing dadi tok sumbering perkara ning jagat antaraning Kurawa lan Pandhawa ki ming Nata Ndarawati. Bener ngendikaning Begawan Dewa Wisa, yen Nata Ndarawati ki sing dadi tok sumbering dumadining Bratayuda Jaya Binangun. Lole. Kentos walu gimbal manyan-manyan dunan cungkul mana dajajane mana jamaah bebek lan sapi turute. Cecok kowe menungsa sing dadi tok sumbering angkara murka ning jagat iki. Oh, kaya ngono. Sirna Nata Ndarawati, katon jagat iki ayem tentrem nering sapa. Putar kowe. Bagus. Ngono kuwi sing tak anggap satriya tenanan. Ora usah dadak ngenteni apa-apa. Bres. Ben jengkelang kuwandane model. Kula mboten mentala Koko Prabu dipun manung-man kados mekaten. Bener, kowe iki senopati. Sapa sing arep nylangkak marang Yai Prabu Kresna? Kudu singkirke. Nggih. Setyaki. Dipanggil. Sing ngakon sapa? Sing ngakon kowe Njotos Durna sapa? Mboten wonten. Lho, dasarmu apa? Sengit. Dasare sengit kok Njotos. Kula mboten mentala panjenengan dipun unek-unekake kalih Begawan Durna, dipun uman-uman. Idune muncrat-muncrat. Aku ngerti dhewe. Untune pasangan arep copot barang. Kau Prabu. Nggih. Kendel rumiyin menika perkawis kula kaliyan Setyaki. Kendel. Lho, aku ora entuk omong ki jero piye bisu piye? Ning menika perkawis kula kaliyan Setyaki, Setyaki wis kurang ajar. Lho, kurang ajare Setyaki mapan ngoten iki. Setyaki nglangkungi panguwasipun Ratu Ndarawati. Kok diarani nglangkungi panguwasaning Ratu Ndarawati nggo napa? Sameneika ngaten mawon, panjenengan kendel mboten? Nek mboten kendel kondur ning Mandura. Ayo kondur. Ayo kondur bebarengan. Kok nyanyian TK barang isih hafal. Sing ngakon sapa kowe Njotos karo Durna? Mboten wonten. Nek ngono panguwasaning Ratu Ndarawati iki kalah karo Setyaki. Mboten. Lah kok kowe ora tak dawuhi kok Njotos Durna? Kula sampun matur sengit. Sengit ki ora kena dadi dasar. Mboten nggih kajengipun. Pokoke Durna ketok Jotos. Nah, sip ngono kuwi wis ora apa-apa. Ketok bres. Lah inggih. Koko Prabu kendel. Nek mboten kendel kula mboten badhe tumut-tumut perkawis menika. Mengke kula tinggal loncat. Lho, Nendi aja. Aja lunga iki piye? Aku ora ngeparakake kowe Njotos Durna mengko ndak kriwikan dadi grojogan. Nggih. Ora kena. Nggih, ngestakaken dawuh. Lah kejaba nek aku ki wis dawuh. Upama aku wis dawuh, Setyaki Durna iki kok malang kadak Jatasana kuwi sak karepmu aku urung dawuh kok kejaba nek aku wis dawuh. Setyaki Durna iki kok kurang ajar Jatasana Sendika ngestakaken dawuh. Apa kamane? Syukur. Ketrucut omonganmu. Lah edan ki. Aku ki ngomong upama aku dawuh kowe Jatasana entuk. Lah kowe upama kok mangkat ngono kuwi wong jenenge wong cakcek. Setyaki iki wong cakcek satriya sing tanggap ing sasmita. Wis ben ora apa-apa. Jotosi terus lagi. Koko Prabu, ngopo? Menika wonten negari pundi? Ndarawati. Sing dadi ratu sapa? Situ. Panguwasipun wonten astanipun ingkang rayi. Panjenengan mboten kenging tumut-tumut. Lho ora entuk melu-melu piye? Aku gedhe karo Begawan Durna karo Werkudara karo Janaka le padha lali karo Purwadasina arep bonto karo Yai Prabu.
Ning menika perkawis kula sing arep dibondo sapa? Lho, Yai Prabu. Sing arep dibondo aku ora apa-apa kok sampean ora dibondo kok bingungi ngopo? Lho, ayo kuwi. Kok aku kok bingung iki ngopo? Sampun panjenengan kendel mawon. Kula tak merpeki Setyaki. Aku melu. Ning meneng lho. Ora kena melu-melu lho. Melu kena ning meneng. Meneng ning njaluk apa-apa ora apa-apa. Lho. Ora kena panjenengan nganti ngicok-icok Setyaki titenono. Kula sing ora trima. Melu kena ning meneng. Ya, aku meneng. Setyaki. Setyaki aja kaya bocah cilik. Kena melu ning ora kena omongan. Oh, aku kok ndora itu omong ki piye to iki? Setyaki mrene. Sendika. Karepmu piye to? Mboten pripun-pripun. Lho. Kok njotosi Durna? Lah panjenengan dawuh. Aku ki ora dawuh. Aku ki mau muni upama aku dawuh karo kowe, Setyaki Durna Jatasana, kok brubut melayu? Mireng kula Setyaki Durna Jatasana. Heeh, aku krungune ya ngono. Aku krungune ngono, seksine ono. Kok Prabu kendel, ora perkara meneng, nek krungune aku ya ngono. Panjenengan niku gawe-gawe, sing gawe-gawe sapa? Ora ana wong gawe-gawe. Ah, panjenengan niku ngayal kok sandane. Meneng ora? Ora meneng tak tinggal lunga. Aja. Aja lunga, aja. Ya wis aku meneng. Sing krunguku ngono kok. Kok Prabu mirengipun Setyaki Durna Jatasana. Bener kowe bener. Kula mirengipun iki ngaten. Lah iya. Mosok swara kok iso molak-malik. Kan enggak mungkin. Inggih. Aku ki omong upama kok ora kok tak kon jotosi. Lah aku ora krungu upamane aku ora krungu. Kok Prabu. Kondur mriko? Omoh. Ning kene kok kon bali ora. Setyaki ora kena. Nek kowe pancen satriya tenan, mungsuhmu ora Durna. Ning Durna kuwi nggo murid loro. Sinten? Werkudara karo Janaka. Wani apa kowe? Wantun. Wani, cah gleleng. Wantun. Wani tenan? Wantun. Lho, padake Senopati Ndarawati ki wong biye-biye, wong cepete. Setyaki Senopati meh ditantang karo Werkudara Janaka ki kecil, heeh. Inggih. Ya iya. Rumangsaku kok kaya tumbentuk tutup to. Kok Prabu lenggar rada mburi. Ya. Lho, uriku maju. Oh. Kon mburi kok malah maju ora? Wani, pokoke wani. Wantun. Nek wani Werkudara Janaka pethoke, kowe ngajar Durna, Werkudara Janaka mesti ora trima. Nek pancen wani pethoke. Sendika ngestaken dawuh. Padake cah loro saudon telu saurupan. Arep cilik mung wong gedhe, tonton menang sapa? Jos tenan. Cah kendel tenan. Elok tenan. Wani tenan kok ora. Ha iya wani wadake. Yo ngawur kok senengan ora. Werkudara karo Janaka musuh caki lho karuan menang Werkudara Janaka wong salah ki bakal mesti kalah. Percaya karo aku. Niki ora didemek ora nggon bokong to. Kathoke kolor mlotrok-mlotrok kowe. Ya kathokan wus. Ditonton wae yo. Ayo didelok menang sapa? Aku mbotohi Setyaki. Nggih monggo. Wonten dawuh Kamas. Wong kang kaya kowe ora weruh yen to Bapa Durna kuwi gurune Janaka. Sapa sing wani jempalani kalahan Bapa Durna? Mungsuhe Janaka. Nyuwun pangapunten. Menawi Kakang Mas badhe mbelani Begawan Durna. Nyuwun pangapunten menawi ingkang rayi sampun kinten wantun dhateng tiyang sepuh. Ning kula kudu iso ngayomi karo Nalindra Ndarawati merga kula Senopati. Yen pancen kowe iso ngalahke Janaka ayo neng kene ditemtokake Setyaki apa Janaka sing tekaning pati. Monggo kula ladosi ning nyuwun pangapunten ora sandadak walangati Setyaki ketokno. Wonten menapa? Janaka arep kapake. Badhe kula banting. Banting kowe. Apa enake dhewe. Kose Setyaki. Kowe nek banting Janaka kuwi padha karo kowe wani karo aku. Lho, sebabipun? Kowe ngerti ora to? Tak critani Wisnu kuwi binalah dadi loro. Siji ning Nata Ndarawati, sijine ning Janaka. Mula Janaka karo Kresna kuwi bane kaya dene kembang karo sarine, geni karo urupe. Yen kowe wani karo kadangmu Madukara, kowe wani milara, kowe padha karo milara kadangmu ing Ndarawati. Waduh. Lajeng anggen kula males kalian Raden Janaka kados pundi? Ora kena males. Lho, ora mutu kuwi.
Kusik to iki ora mutu nek carane kaya ngono kuwi ora mutu tegese ora adil. Setyaki dijotosi sapenake dhewe kok Setyaki arep balas kota penging iki piye? Nuwun sewu to, Koko Prabu wau pun janji to, melu kena ning ora usah omong. Anjuk piye? Kok jeneng wayang kok ora omong ki piye? Pokokipun ngendel, Setyaki ora kena males, dikapak-kapake ora kena males. Ning nek karo Werkudara sak karepmu, maleso sak karepmu. Ning nek karo Janaka aja males. Menawi kalih Kakang Mas Werkudara entuk, menawi kalih Kakang Mas Sarjuna ora kena males. Desundi. Ora mutu. Ora mutu nek carane ngono kuwi aku ki apa dadi kowe aku wegah kono ya ngono. Wong gelut ora entuk males Senopati ngendi? Gelut ora entuk males ki cara ngendi? Lah menika. Nek cara aku diwales ora apa-apa, wis ora apa-apa. Nek kowe males padha karo kowe males nglarani aku, padha karo kowe wani karo aku ora masalah. Padha karo kowe kok ora padha karo samajengan. Ora apa-apa sing penting kadangmu ora lara sing tok wales Janaka perkara rasane iki wales karo Tundrawati ora apa gelut to dadine peraturan ki gelut ora ngendi. Lho blas ngono blas kono ngantem bus kowe ngantem bus ngono waman dadi penaban tonton ora kowe ora blas aku ora ngendi. Koko Prabu kendel. Aku ora iso nek kon meneng. Mergo kowe ora adil, Setyaki ora entuk balas. Nek karo Werkudara entuk balas, karo Janaka ora entuk balas ki arepe piye? Pokoke kowe ora entuk balas. Wis kono maju neh. Lho, lah iki ku nek nganti mati piye? Mati ya wis Senopati ora kudu wani mati. Lho piye iki? Setyaki ora entuk balas nek mati piye? Kajengipun mboten menapa-menapa. Panjen gesangipun Setyaki menika kinarya tumbal negari Ndorowati. Mila kula nyuwun pangestu Koko Prabu. Upami kula kedah pejak badhe kula lampahi lahir batin. Kowe ora mutu. Ora bener nek carane kaya ngono kuwi. Setyaki ki Senopati. Senopati kon gelut kok ora entuk bales ki cara ngendi aku tak takon karo kowe. Menawi wonten lepatipun ingkang rayi kula nyuwun pangapunten selaminipun gesang ora muga aku gak Setyaki aja omong kaya ngono. Mo Setyaki kuwi aja ngucap kaya ngono. Nyatanipun kula sampun dipun ikhlasaken dening Koko Prabu Ndorowati supados kula pejah wonten ing pabaratan Kresna. Aja ngono lho Kresna. Mbaya ta menehi kalodhangan Setyaki bales. Kowe aja saklek-saklek kaya ngono. Kawate kaselawate aku iki. Nun sewu panjenengan niku Baladewa apa Petra? Kok nembene iki lho kula ngertos nangise Baladewa kok padha karo Petra Petra ndasmu. Kok Prabu kula menika ratu lho kaya lho Setyaki iki lho nangis brebes pilih iki. Ora entuk bales iki carane piye? Sampun dipun ikhlasaken. Kula nyuwun pangestu Koko Prabu Ndorowati. Menawi wonten lebat kula slaminipun ladi panjenengan kula nyuwun pangestu. Kula badhe pasrah sawami kula pejah wonten ing pabaratan kula ikhlas. Oh. Setyaki. Oh. Wah, Kresna bangeten. Kowe iki dadi ratu-ratu. Oh. Ditangisi malah minggat. Menungso apa? Ayo. Aja meneng bae. Walesen Janaka. Njaluk mati cara piye? Mati dening aku. Aduh. Aduh. Mesake. Setyaki ditutuki kaya ngono mesake. Disehet kan mriki. Dijawel kan mriki Setyaki. Ha, rak ngono. Setyaki kono rene. Inggih, kan mriki. Ha, kuwi tegese ana kalodhangan. Tak gawane rene. Wonten dawuh. Ora usah dieman, ora usah dimesakake, pancen iki pakaryan kula. Aja omong ngono. Aja omong ngono. Ora mangsaku kok do kaya cacile kabeh Koko Prabu lenggah. Iya. Setyaki wonten dawuh.
Aku ki tresna karo kowe. Aku ya sayang karo kowe. Malah medeni suwe-suwe. Aku ora bakal mentolo karo kowe. Nggih. Ning kowe tetep ora entuk males. Lho, piye kowe? Wong kon gone ning kok tetep ora entuk males ki piye? Setyaki, kowe supaya ora ngrasake lara, supaya kowe ora iso tekaning pati, kowe tak paringi ngampil. Menapa? Sekar Cangkok Wijayamulya. Estu napa? Lho, tenan kok mbumak jenggelek. Wah, matur sembah nuwun. Ning tetep ora entuk males. Kowe kena pamer, dijotos ora apa-apa, ditamani pusaka ora mati, kowe kena pamer, ning aja males. Oh nggih, mboten napa-napa. Nyo. Lho kok malah kaya mbanggula cup-cup. Kowe tak jotos tenan lho. Mbanggula. Iya aku tau tuku wisata, tau tuku ngene iki. Wis tau tuku ngene iki dimot turut dalan. Menika Sekar Cangkok Wijayamulya kok mbanggula cup-cup dengkule apes. Wis gek dipasang ning kancing gelung iki ngesuaken. Ah. Wis kono maju. Kowe dikampak-kampake ora apa-apa, kena pamer kowe didugang karo Werkudara ora ngrasake lara, tamani kuku Pancanaka ora ngrasake lara. Mangkat tos iki. Nggih, istakan dawuh. Nyuwun pamit. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Monggo pecah sirahmu, monggo kula aturi mecah sirah kula. Mati dening aku, Mburi. Gondodo. Kacariyos Raden Janaka menika kagungan pusaka pirang-pirang. Kula aturi ngedalaken pusaka. Kowe aja drangap-drangap Setyaki. Ketiban pusakaku sirna mergalayu, kula ikhlasaken nyawa kula. Ikhlas karo patimu, mboten ikhlas sebab menapa. Tibani pusaka curiga njebol dadamu, monggo. Keris kaya ngono ya. Nyo. Mati dening aku, nyo. Sirna Margalayu kula aturi nyobi. Setyaki Janaka mlayu gila karo kowe. Dasare Janaka ki jireh lho. Gawa pusaka ditamake ning awakmu ora apa-apa. Kula aturi nyudhit nganggo kuku Pancanaka, ora mengko nyudhiki gudik wae. Setan. Wah, deplok dadamu, monggo kula aturi nyobi. Sajae kok le bunga banget, bunga. Mergo aku iso mirang-mirangke Janaka karo Werkudara ki rasaku seneng. Nggih. Setyaki, Wonten dawuh, wis marem. dereng. Lho. Kok durung iki piye? Wong kowe iso menang, kowe iso ngece, kowe iso ngina. Lah kok durung marem? Diang perang menika nek dijotos malese ya jotos. Disuduk kanggo keris, malese suduk kanggo keris. Nanging ngongasake nggone ampuh ora mati, ora lara. Tetep ora gleleng. Bener kuwi, heeh. Oh Sinopati kok mengkon apa? Meng glelengan tok ora wani bales ki kawula do ngrasani Setyaki ra wani jotos karo kakangne. Nek cara aku ya isin. Dadi kowe pengen jotos, Pengin. kembange balekke sik. Mangke menawi gelem pun jotos. Kok sik mengko. Urung rampung kok kon balekke piye? Urung rampung Setyaki? Dereng. Nah, durung rampung kon balekke, engko tak ijoli kembang sembojo. Ku senengane kok werna-werna. Lah terus kowe Bareng kula badhe males. malesa. Estu. Kose aja kesusu. Nek kowe males Janaka, males Werkudara, aku ora trima kaya adikku sing tak tresnani. Lho lha kok Terus males piye? Sing jotosi Janaka karo Werkudara kok kon males apa? Etungana ning ngantem ping pira mengko dibukke Jatasa Durna. Oh Prabu menika guyon. Yai Prabu Kresna iki guyon. Mau terus dijotosi kowe ora entuk saiki bareng jotosi. Wis to, entuk ning aja nganti mati. Mboten. Setengah mati entuk. Entuk. Wah, gawe setengah mateng. Anu. Setengah mati. Ah iki wis tak kandhawuh. Wis kono mangkat to. Ditung Janaka ping pira li jotos
Werkudara Piwulang Jata diwaleske Durna, men kowe marem, ku ndak getun atimu. Wis tak kedhawu. 114 tambah 90. 273. Ngawur yo ben, ngawur yo ben. 340. 390. 850. Walesen kon males, walesen. Isih nyuwara. Ayo, Gage. Boyongan Ratu Ndorowati. Mung Senopati Ndorowati ora iso ngomong rampung arep boyong Ratu Ndorowati. Kamu apa? Wah, lek. Aduh. Ayo, arep napa? Bandanen Ratu Ndorowati. Ayo, Gage. Tangane bandanen, sikile krincungen. Ora iso piye-piye kowe. Nyepelekke ora. Perkudara guyu setan kowe ah. Perkudara guyu ta kowe? Ora apa mau nangem ditutup ya. Yo Gage. Bandaran Ratu Ndorowati. Sing to gugul gul pendhita ya tugu. Aduh. Sing nyuwara. Perkudara do meneng wae. Aku pindahan saka kene. Aku ndak nggo bancaan. Ayo Gage. Gage. Saya juara. Balik. Wis arep ngopo saiki Gage arep do ngopo aku tak takon. Arep ngendelke Bendawan Durna nyekel aku apa ora iso. Anggepe apa? Apa sing tak ndelke Bendawan Durna karo sapa wae sing arep kongkon nyekeli aku? Ora iso. Nyepelke. Nami Bendawan Durna kok ora iso. Koko Prabu menika sampun nganten menika. Konjur turu Koko Prabu Mandura. Aku malah ketularan Gusti Aki. Kula aturi lenggah. Werkudara. Iye. Aku dipindah saka kene. Wis ora ana nggon. Aku dipindah to Werkudara. Aku aku Werkudara. Oh, ngadoh saka negara Ndorowati dhisik Werkudara. Aku junjungan aku gendongan Werkudara. Aku ora iso mlaku. Awakku lara kabeh Werkudara. Kelaman menika kula kinten mboten namung kandhek dumugi semanten. Koko Prabu rak paring dawuh to ingkang badhe dados tumbal menika nata Ndorowati angka kalih Semar. Yo. Monggo Werkudara kaliyan Janaka tuwin bapa Begawan Durna minglar saking negari ing Ndorowati. Kula kinten badhe mbudidaya pados rana sanesipun. Gandeng anggenipun boyong kaliyan ingkang rayi sampun gagar wigar tenantu karya tumuli sak mangke kula kinten badhe amboyong dhateng Semar Badranaya. Lah terus piye? Kowe karo aku piye Yayi? Sira siadi lampun Kakang kudu piye? Kok Prabu lenggah teng negari Ndorowati kula nyuwun tulung Ndorowati dipun tenggo. Terus kula ingkang badhe nyaketi Karang Kadempel. Menawi wonten menapa-menapa kula ingkang badhe mbudidaya milujengaken Semar Badranaya. Terus sampeyan rawuh teng Karang Kadempel kok pasuryane benten kan adat ingkang sampun. Napa Ndara? Siwa Semar. Kula wonten dawuh. Sapa sing ora kuwatir jroning penggalih? Lah pripun to? Kok sampeyan ngendika kaya ngoten? Watara dina ing kepungkur. Abimanyu nyumpen nawa. Impen niku kembange wong tilem.
Mboten sah dipun penggalih ora sah cinakra bawa ingkang memet lan jlimet. Sampun. Mboten sah dipikir Ndara. Jroning pasumpenan tanpa kanono-nyono Kyai Semar ingkang nedheng lelumban lelidang nitih palwa ana ing satengahing bengawan wekasan palwa katempu ing banyu ingkang bena kontal kaprapal kendang kapracondang satemah guragapan nggon kumungu saka nindra tumulyagan ninggalake Tanjung Anom tumuju marang Karang Kadempel tuwi marang karjaning Wa Semar Badranaya wa lah kula tasih seger waras ngenten sampeyan ngimpekke kula sing mangimpekke kemawon mboten napa-napa kok. Nggo sikik, Pak. Impen ki ya ana werdine. Impen ki dipirang werna telu, titiyane gandayane puspa tajem. Kowe jangkrik. Kowe kok mulang karo wong gerang. Kowe entuk ngelmu impen iki saka sapa? Saka bapakmu. Ora usah dadak mejang karo wong gerang. Ning napa sing aturke gareng niku bener lho Pak. Mengki nek impene Ndara Abimanyu niku tiba puspa tajem utawa kadura dase. Wancinipun menapa Ndara? Petra dalem nalika aku guragapan saka Nindra. Wancine wis brangwetan sumamburat Sang Hyang Surya wis tunggang gunung ana ing brangwetan Petra. Lah ngandel ora. Tegese kuwi impene puspa tajem utawa kadura dase. Monggo imbane wong sing ana sambung rapete karo banyu ora atek apik lho Pak. Monggo keli. Wah kuwi sayane ora apik. Nunggang kapal terus kapale kandas. Kuwi ya ora apik. Ta Kang? Mbuh. Aku wis males. Ngomongi Semar ki sadha karo ngomongi tong kosong berbunyi nyaring. Wis ora bakal digugu omonganmu yakin wis ta nengno wae wis arep ana apa-apa ya ben disandang dhewe ora ana apa-apa ya syukur ngono wae tumrap awake dhewe rasa dadak gagas Semar do omongi ngayal kok ora niat langening Ndara Janaka Ndara Werkudara bekti kula nggih Den ya Semar Ndatompo yo Semar Ndatompo Kanjeng Rama ngaturaken bekti kula kunjuk Abimanyu anakku ndak tampa. Kanjeng Rama Kyai Jodipati bekti kula, yo Abimanyu ndak tampa. Enten apa, Gus? Lah kok njanur gunung Kadingaren sampeyan rawuh sumengka wonten ing Karang Kadempel. Kakang Semar. Kula. Praptaku ning Karang Kadempel munedya nanting marang Kakang Semar. Nanting bab napa? Ngertiya lamun dina samengko Janaka wis suwita marang pandhita anyar katon mapan ana ing negara Ngastina kepara Begawan Dewa Wisa Begawan Dewa Wisa ingkang bakal murungake perang Bratayuda Jaya Binangun kamangka syarat sranane sarta ruba pepanggil ingkang kudu ndak aturake ora ana kejaba mung bandaning Kakang Semar Badranaya. Mula Kakang sing gedhe pangapuramu yen to praptaning Janaka ana ing Karang Kadempel sayekti mung bakal mboyong Kakang Semar ana ing negara Ngastina. Yen Kakang Semar bangga mesti bakal tak rampungi. Yen Kakang Semar mbangun miturut marang pangreng Janaka, ayo tak kanthi ora sarana bandan. Aja nganti disin-isin dening kawula sak Karang Kadempel Kakang Nayantaka. Menawi paduka Kanjeng Rama badhe ngruda peksa kalewan Wanayantaka ingkang putreng Tanjung Anom ingkang boten nglilani. Menapa paduka Kanjeng Rama boten ngemuti dhateng labetanipun Wa Semar ingkang tansah anggung cinaket dening para Pandhawa. Teka sak mangke namung saking krana dawuhipun Begawan Dewa Wisa pandhita ing negari Ngastina paduka badhe mentala dhateng Wa Semar Badranaya. Duh Kanjeng Rama menapa paduka Kanjeng Rama supe dhateng tingkah lampahipun Kurawa ingkang tansah damel srana pejahing tuwin cintrakaning para Pandhawa kenging menapa paduka Kanjeng Rama kekalih tasih kerut larut dhateng pangglembung para sata Kurawa Kanjeng Rama.
Abimanyu. Kowe bayi wingi sore ngerti apa? Kabeh iki tak lakoni kanggo kamuktening Pandhawa lan kanggo tentreming Pandhawa. Mukti lan tentreming ingkang pundi? Teka paduka ngiklasaken dhateng pejah gesangipun Wa Semar. Menapa inggih boten wonten srana sanesipun pundi wonten lamakipun ing atasipun badhe murungaken perang ageng teka dadak mawi bebanten. Bebantenipun Siwana Yantaka. Kula ingkang boten ngiklasaken Kanjeng Rama kedugi mboyong Kyai Semar menawi saged nugel jangganipun ingkang putra bocah wingi sore ngerti menapa legane kali. Kowe iki ngopo? Rumasake nek Semar arep tak bondohi aku ikhlas. Aku lila. Penyakit ora. Arep gedhe dhuwur. Gocek wae simbar cocok ora wedi. Ayo, kowe iso mboyong Semar yen to wis gumlundhong sirahe nala gareng. Reng tetep kalah to. Wong kono gedene ora jamak kowe aneh-aneh gong ngopo? Ngopo? Maju le. Mbok kemulan. Angine kaya ngene kon maju-maju werna-werna ora. Anak-anake Semar malah ngribeti lakune Werkudara sifat angin mbotibamu. Kang Mas, piye? Kakang Semar ilang saking pandulu ical dipun kedhepaken karang kadempel katingal suwung. Wah, yen nganti didangu karo Dewa Wisa gurune awake dhewe kepiye? Dipun aturaken menawi Kyai Semar sampun sirna margalayu ketitik. Sakmangke sampun boten mampan wonten ing Karang Kadempel. Yen nganti mengko eneng apa-apa, monggo dipun tanggel Kakang Mas Krani ngraying Madukara kemawon Kakang Mas. Mel. Ulun kula namung badhe nyuwun pengadilan. Krana miturut saking sapangertosan kula ingkang nami Bratayuda menika sampun kinudrat dening panguwasaning dewa. Ingkang sami nglampahi dereng lair kemawon Bratayuda menika sampun cerat dening para Jawata. Lah kok menika wonten satunggiling brahmana ingkang wantun badhe ambirat kodrating jagat. Mongko dadak nganggo ngagem reruba pepanggil. Pejah gesangipun ingkang abdipun Semar. Terus kula ajeng nyuwun priksa. Semar niku napa? Kula niku mung derajate ngaceplik, kula niku mung Panakawan. Lah kok migunani temen urip-uripe Semar kok iso dienggo ganjel. Srana wurunging Bratayuda. Menapa mboten wonten piyayi satriya Nalendra sanesipun ingkang trep dados saratsana burunging perang ageng Bratayuda. Lathik Semar. Terus kula niku napa cobi kula suwuni prisa? Semar. Sayati kabeh ingkang dumadi ning jagat mau minangka dadi pacobaning para Jawata. Ngerti yo? Lamun sejati napa ingkang katindakake dening pandhita ing mapan negara Ngastina mau, mung kinarya Karti Sampeka. Kabeh mau mung akal ukiling Si Duryudana. Nggone tansah lan kepingin gawe cintrakaning para Pandhawa. Mula srana api-api murungake Bratayuda supaya iso gawe pati ning Natandrawati lan kita Semar sayekti kabeh mau mung gayuh marang ringking para Pandhawa. Nanging kita kudu nyumurupi yen to sejatine kabeh ingkang lumadya ning jagat kodrating jagat tan bisa diwiradati dening sadengah titah sapa wae Semar. Nggih lajeng kita ingkang kudu duwe kewajiban manglurah satru murka ingkang sejatine aling-aling wujuding pandhita ingkang suci kados sasutapane nanging sayekti kuwi wujuding angkara murka ingkang bakal gawe geger jagat saisine Semar. Sareka ten prayitna samurire nanging kita aja wujud kaya mengkono. Kita bakal ulun dandani wujud Brahmana supaya tanding sak bobot kalan pandhita ing mapan ana ing negara Ngastina Semar. Ya jagat Dewa Bathara.
Bener apa kang dadi rantamaning atiku Werkudara kalawan Janaka. Sawise ngampirake Begawan Durna ana ing Sokalima lah kok lumarep ana ing Karang Kadempel. Mesti bakal mbondo lawan Kakang Semar. Nggone bakal didadake tumbal wurunging Bratayuda Jaya binangun saka iku pertikele Begawan Diwawisa. Ya muga-muga Panakawan bisa dadi srana wurunging Janaka lan Werkudara nggone mboyong marang Kyai Nayantaka. Abimanyu kasinggihan wa Nala Gareng nggih. Wonten dawuh ta. Petro nggih, Bagong. Us. Basa ta nggih. Saka ngendi? Wa Prabu. Ngaturaken ketiwasan. Wa Semar Badranaya binayong wonten negari Ngastina. Kanjeng Rama tuwin Kanjeng Rama Kyai Jodipati Ngamboyong. Pandyanipun Kanjeng Rama badhe dipun dadosaken tumbal wurunging Bratayuda Jaya binangun larak tenan to. Kok kaya wong gebuki kasur to, Truk? Kaya disetel kendange babak. Ayo musike kaya kok dituthuk barang ora. Tatat. Kowe ngopo? Aku ki mikir bapakmu kowe tatet. Nggih nyen kamapunten kok. Abimanyu kula wonten maring adawu. Iki nek ora kowe karo aku golek wong supaya bisa dadi srana mungsuhe pendhita ning nemapan negara Ngastina ora bakal rampung para wadu kaya melaku kula dherekaken Kanjeng Prabu. Oh, pun boten saniki mawon iki asmara Kakangne Wahyu. Udu kok ora. Niki sing sok nusul nika sing ngefan kali Tatin niki. Aja ngawur to kok ora. Kowe tak sebdake dadi celeng kowe. Ora sak penakmu dhewe, aku asmara Santa. Penemban ana dawuh apa sinuwun? Menapa kula dipun parengaken nyuwun sak biyantinipun Peremban. Kowe butuh tak tulungi, kowe butuh apa? Kula menika nggadahi mengsah. Ing namanipun Dewa Wisa wonten negari Ngastina. Menapa Penemban sagah mejahi mengsah kula? Yen pancen pendhita mau watak angkara budi candala aku ora bakal wegah Petro. Nun. Rene to? Nggih. Pripun? Tak wenehi layang. Nggih. Diaturke Ndara Jembawati. Udu. Lah sapa? Ning Ngastina terus. Menehno karo Begawan Dewa Wisa. Oh. Isine layang penantang. Penantang. Terus mengki nek kula diajar ten mriku, mengko kowe matur, layang aja dibuka nek aku durung lunga. Ngono. Oh, nggih. Tamanono ya? Nggih. Wedian ratu nek pinter. Niki lho nulis dek kapan nulis? Lha nulis layang niku dek kapan? Wis to, ora usah cerewet. Kowe ora ngrasake adem apa? Adem. Terus gek ceket-ceket nggih. Janaka Werkudara kaya wis bali. Sampun Peremban ya wis. Kadhahipun Kakang Yai Arjuna apa dene Yai Werkudara entuk gawe apa ora? Koko Prabu ngaturaken sabaring damel nalika sowan wonten negari Ndarawati. Malah kula dipun wirangaken dening Koko Prabu Ndarawati. Tumuli kula bablas wonten ing Karang Kadempel. Namung kemawon Kakang Semar badhe kula bondo ical saking Karang Kadempel. Mbok menawi sampun lenggana dhateng kawontenanipun tumuli ngraga sukma sowan dhateng ayunanipun Gusti. Yen ngono Semar dianggep mati ora apa-apa. Mingkari Ratu Ndarawati angel mijet wae ngranti suwe banyu sinaring. Kula nuwun, kula ingkang sowan. Petro. Nggih. Ngopo suare Ngastina? Ngaturaken nawala. Punjuk sinuwun Prabu Duryudana. Nawala saka sapa? Kula trimaos piyambak namung saderengipun kula nyuwun pamit. Gusti iki tak wacane dhisik.
Nek wis tak waca kowe tak keparengake lunga. Niki wau dawuhipun pepunden kula sadurunge diwaca kula ajeng lunga riyin mengki ndak kula sing dadi sasaran. Sampun cekap semanten atur kula matur sembah nuwun nyuwun pamit tambah pangestu. Sing hati-hati. Nggih. Lho. Ndara Werkudara? Iya. Kok teng mriki? Wah, rasa cerewet ora ngerti. Batur ngertimu apa? Ya wis. Wah, setan malah ngece. Diwaos, Nger, diwaos nawalane diwaos. Apa bener? Ana dawuhmu apa? Nawala tapastanipun Nalindra ing Ndrawati nantang dhateng jengandika Begawan Dewa Wisa menawi saestu badhe kepengin bondo Nalindra Ndrawati dipun tenggo wonten sakjawining rangkah Praja Ngastina aben-ajeng mengsah nata Ndrawati perang tanding. Weh, lah nyepelekke karo Dewa Wisa. Ya saiki tak ulungake tanganku loro bandanen. Bandanen? Maido apa ora kowe saiki? Kowe maido karo cape kadangmu Ndrawati. Yen to pendhita ing mapan negara Ngastina mau mung panggaweane Kurawa. Ngapa itu? Wedi aku. Mulane rasa ngelucu. Wes. Ditutuke sesuk bengi, aja kuwatir. Wektune jek akeh jek dawa. Percaya ora karo aku? Nggih, kula pitados. Kowe luput tumrapun Kakang, luput karo Kakang Semar. Nggih. Werkudara ngrumasani kleru ora? Yo, kleru. Ya sesuk iki nek arep Swita karo sapa-sapa ki tarenipun Kakang. Sesuk iki nek arep kowe Purwita karo sapa wae kuwi tarena karo wong tuwa. Kakang Kresna, kae aku arep pengin suwita karo kae ngelmune piye? Takono karo aku dhisik to. Ora kok jusak geleme dhewe. Nggih. Kula lepat. Ayo bali Ngestaken dawuh. Werkudara ayo bali ning kasatriyan. Yo, ngestoke dawuh. Yen ketemu karo Semar aja lali kowe nyuwuna pangapura. Yo, ngestoke dawuh. Paman, Nun. Wonten dawuh sinun. nopo sing digadang ora kelakon? Rekake api-api gawe pendhita kedadosan saking Pandya Betari Durga. Supaya Pandhawa dadi siji ning Ngastina. Nek Pandhawa teng Ngastina gampang gone gawe pati ning Pandhawa. Ning nyatane kadenangan Ratu Ndrawati. Pripun Iman? Ampyak awur-awur mawon nggih. Kula Au njaluk ngapura. sami-sami den mboten menapa-menapa. Sing jeneng menungsa niku kedurungan ina lali salah apes lan mati. Yo. Sedaya pun ketingal padhang. Awi. Mugi-mugi inggih menika bersih tlaga ing kelinampan wonten ing dusun setunggal kali 3 Mlekunang mriki tansah pinayungana ing karaharjan katentreman karukunan. Lan menapa ing dipun gaya saged kasembatan sing dijangka isa kelakon antuk berkahing Wang Mahanasa. Yo. Purwa Madyawusana pun kula lakoni mundi dawuh panjenenganipun para sepuh nek enten lepate Semar nyuwun pangapura kula sak rombongan nyuwun pamit mugi-mugi wilujeng dumugi sudung kula piyambak-piyambak ndoro.